Punya Caping Gunung bersama The Home Music. Cheers. Masih bersama The Home Music. Asik. Hey. Ojo mepet-mepet, ojo ngesuk-ngesuk. Aku ono kene dek. Ojo Capinge gunung. Oh maksudnya saat ini pun ngendang malih Vino timbang mendalang pilih putih. Oke, kaing sayangnya jengglengnya durung. Jenggleng? Iya, jenggleng kuwi sing gleng. Masalah tolong Ono ditolong. Bos. Jenggleng. Ya iku jenggleng juga. Bener-bener. Ya. Oke. Get-geti wong ya. Spesial untuk Bos Basuki. Pundi Bos Basuki? Ten pundi bosnya mau? Nyun sewu Bos Basuki. Kaing. Terus suwun Pak. Matur Pak Sinten suwun. namanya Pak? Pak Sinten namanya? Pak Zamroni. Pak Zamroni, matur suwun Bapak. Nggih niki dilanjut napa sampun, Pak? Sampun mawon ya Pak? Sampun nggih, pun diparingi sangu kula mantuk. Monggo disempurake. Caping Gunung. Sokar bisa.
sengkone jago oh my suwun Pak Zamroni, nggih Badan iki nyuwun lagu napa Pak? ngersaken lagu napa Bapak Hah? Bojo loro. Woi bojo loro Pak Wonton Pak. Gaing Dalem. ngomah kae ditawani bojo loro ra gelem lho padahal iki Sopo? sing ngomah kae kowe gelem lagu bojo loro Dek moh Omamu maksudnya? nggih Oh, lagi wianan minta langsung diperang kok. Bojo loro. iki kok coba buka wadine wong ning berang Mas awak dhewe iki padha. iya oke Pak Jamroni matur suwun nggih oke Leres nyuwun bojo kalih Pak. siap Kiat napa jenengan? mau bar 50 berarti Jenengan munggah kiat. Kiat tenan. yo kumpat tuh bar 50 terus mana 100 ya monggo Sokar bisa aku ojo mepet-mepet ojo ngesul-ngesul Capek gunungnya sampun Pak Zamroni. Yes, spesial juga untuk beliau Bos Basuki yang juga lagu ini.